wis kuat bater-bater. Balung aku wis tuwek, balung aku wis tuwek. Balung aku wis tuwek. Aku aja saja hotel, aja saja hotel. Bali mama layan. Oh, jaga no. Dan aku bandel. Bodoh nawai amin amin dun sewu amin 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 nuruti aja santan nuruti Turangga Jaya
Awas padahal. Aduh. Ada acan note ya mereka. Acan note. Aku lagel dhewe. Kon ngene-ngene to lah aku lagel dhewe. Jorok no dite. Mau Gae. Modelmu ngenang ngene-ngene. Lah ya kancane agel dhewe. ukelan seni. Loh, ukelan seni. Ukelan seni. Model baru. Model terbaru. 2025. Itu ono dhewe-dhewe ukelan. Oh, berarti nek tata carane nek ngene iki tancap. Lah nek ngene iki lho. Mawa desa. Mawa desa beda cara. Model kancane ukelan tenanan iki nang ngene tok. Siji desa kenyos mawa. Ngapunten Lik. Tuk gentak-gentuk. Hop. Siji desa. Loh, jarimu mang siji desa. Mawa cara. Ngadep rono penontone iki akeh sing nom. Nek ngomong pitutur kudu sing Pitutur genah. kudu sing genah. Ngadep rono. Rono. Nah, iki bang aku bolokno. Sing Siji desa. mawa cara. Lho Pak gak ngono e. Lah yo kenyos mawa iki lho piye. Lah awakmu ngelokno aku jarene ngene-ngene tok. Lah kancane iki lho tenanan iki gak joget koyo gawe nek ambekane. Tambah kancamu tambah temenan. Babak ruan iku nek elek-elek pisan. Lah aku iso kaya. Lho. Loh, ayo ayo. Ayo ayo. Kudu dikenalno ya, ayo. Loh, lah yo jareku siji desa mawa cara. Ayo Pi. Dah, tuh. Topeng aku nanti topeng aku. Topeng aku. Apa kamu ah? Topeng aku. Padahal kene. Padahal kene ngarai. Topeng aku. Topeng aku di matamu lho. Luk. Mata ana kene. Moro-moro gak ono. Ono. Oh, topeng kamu gaib. Moro-moro lagi. Iya, pancen gaib teko segoro. Loh, ayo Lah iki topeng kamu. Topengan lu digawe dhewe kok. Takok kancane. Topengan lu mbok gawe dhewe. Kok gawe kok katene kok enak. Lah iya, Kelangan topeng piye? nek aku pantes. Loh, iki lho. Wajahku wajah hiyo. Loh, topeng kamu. Topeng aku nanti pantes. Si awakmu. Amin. Amin coba. Lho lah iki topeng aku mbok gawe. Topeng aku. Lah iya nek aku lu pantes nek awakmu gak pantes. Wis aja guyon ae iki ana mawa loro iki. Acarane mawa loro terus sinjaran njaluk aja suwe-suwe nek nglucu. Lapa? Sinjaran mau lho. Rencana lucu lho iku. Loh, nek gawe nek bayarane, gawe nek sawerane aja lucu-lucu. Walah. Lah iya. Takone sing duwe gawe. Ana sawerane apa ora? Kok sing duwe gawe ae. Lho iya sih. Apa Iki sing bisa njaluk pakoni? iki nglu kajate. Tetakan sunatan. Sunat. Yo, bacaan bener. Sunatan. Nek gak didungani karo awak-awak ngene iki. Sunat iki piye? Sunate ditetak-tetak. Nah, aku gak tahu sunat iki. Gak tau sunat. Gak tahu iki. Lho mosok min. Makane gonta ganti. Sing wedok ro lho lah kok muncul.
Ditinggal awakmu. Apa ada sing lincip? Jarimu gak disunat. Gak disunati perasaan. Gak disunat apa? Gak. Mosok sih. Lu Ya. iya. Kandhane beto nek amin awak dhewe ngomong kabeh ku sunat. Sunat. Ha iki ya gak sunat. Nek iki beto halah kon ro kucing nek kate dibiri, dibutel karek seminggu pedhot-pedhot dhewe. Ya iki Ya ngono ae. Iki lho si sunat. sunat apa? Oh ya gorong sunat sih. Gorong sih. Ketara ana tene anu. Min ngapunten. Apa? Niki acarane sunatan Mas Dias Nafis Maulidi sak Ya apa sih? gembel. Enak kan sak gembel barang mau sih. Dia mau bisa gembel kakek buang. Dias Nafis Maulidi. Apa kalau sak gembel? Iki gak MC ini sing nyenane iki. Iya. MC ini ndekene iki lho. Lho MC ne wayangan iki. Dalange sing lemu mau sing moncot ae. Kayak kita. Iki MC ne. Kowe wis mau dalu, wingi dalu wis MC nang kene iki. Burung. Alah, Adekku iku. Hah? Adekku. ngono gak ngejak-ngejak aku modelmu. Nek MC gak ngejak-ngejak aku. Iku adekku kok. Oh, adekmu sapa jenenge? Ajos. Oh, adekmu sing MC wingi dalu iku Ajos. Lah nek saiki Ajur. Ajur Gegermu ngono. Ajur gegermu. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Siang niki hajatipun Dias Nafis Maulidi. Semoga Lekas cepat sembuh. sembuh Eh, menjadi anak soleh solehah. Soleh Berbakti kepada toh. kedua Eh. orang tua. Soleh. Jadi anak yang soleh, Solehah. soleh tok. Gak enek kah. Karena awakmu mbok sembur aku basah-basah lah bentang papan ubah. Gak apa-apa bojomu loro umbah-umbah gak apa-apa. Mi, Cis, mumpung kancane awake dhewe gurung sunat, ayo disunat bareng-bareng nggih. Mboten Amin lah gurung sunat ta. Niki ayo amin disunat bareng-bareng. Kon nyunat aku lho. Ngawur. Dong. Wani kan? Dong. Ae wani tak kak ditakoni tak beringan dhewe. Kon yo ngono. Nek wong ngomong teko-teko kae banyu iki lho. Anjing mati arek-arek iki rencana gak boh. Lah iya. Arek nek wong ngomong teko-teko kae. ngabek kancane ku gak oleh kira-kira. Lah iki golak mikir bahasa sopan ambek koncone gak salaman marmono disilati. Ini iki apa? Apa sih? Apa? Apa? Kate Pak, waduh apa kira? Kan wis diomongi ambek wong tak Mang. Dilu-dilu ae jare. Kenapa awak nggo kotak? dilu-dilu lah iki arek iki lak gurung sunat ta. Mergo ulan ngarep iki kate rabi. Lah nek minggu ngarep kowe kate pegatan. Ajamu. Ayo, Min. Aku iso ta? Lho Min, aku 2 tahun nang Jakarta. Yo belajar Min. Nyunat aku wani kan? Gak. Aku belajar yo ro nek carane nyunat kowe ro. Lah kon nyunat aku sik belajar Lho, tenang ae, bukune komplit nang omah. Berarti Iki kan apal. sunat eling-eling bukumu. Iya. Kon eling-eling bukumu, helm itu tulisan. Lho ya ora ta, tetep tak grabak sih, tak grabak. Lho, bendol iki duduk. Tak grabak. Lho, bendol iki duduk. Ndok-ndokan iku. Ayo senep ada perkasi dadak Tapi tenan. Siji desa. Aduh, Siji desa mawa cara. Ku tak kala yo iku asli lucu iki. aduh. Asider. Sajen nanti sajen iki kaki dalah ngono ngene iki. Awas.
boten aku melonyo temen sikilku. Awas teko etan, awas teko etan, awas teko etan. Awas teko etan. Min. Golek mawone angel. Kamu urus Lo disawet. Halo, halo. Gak sido. Kate gerabak-gerabak iki tibae kukur-kukur. mau panas ya melonyo sikilku rek. Kiri Gus Ajil iku. Lakaran ngono lho aku sing jaranan obong-obong ngomong kene iki lho. Wong kok obong-obong dinyakno nang kene, kan duwe pawon ta ya apa. Gak duwe. Wis min meneng ae. Monggo. Giro apa? Kebo giro. Amin kates. Aja kebo giro. Apa? Kebo gendeng nek kebo gendeng. Kae nek kebo gendeng, kebo giro. Ejis. Kowe mantri siang menika naminipun Aminsu kene Sudrajat kok awakut iki kayaknya enteng badhe ditetak utawi disunat le nek disunat kopian ya lu gak sedeng gak sedeng iku iki Desa, cara siji becok ngomong sikil nek kuno mang yo kontrol dhewe kota iki. Jelas ono rezeki. nek kate disunat Akeh kantor nang kota. kon iku Hei. Ketok goblok. oh iya dibenakno nak dibenakno duduk Amit min kucure digoceki nggih kucure digoceki duduk nak sing arep disunat sudah siap teko mantri suntik mantri suntik teko mergo mari nyolong PT dicekel bapak polisi Pak niki sing paling PT ya Pak niki Pak Ngene ku sing iki. jadi ku paling PT Pak sampean kandhani Cuk matane karo dulu. Oh polisi ya. Sini Mas. Ya usah lagi kira. Aku gak nyolong PT, Pak. Sing aran yo sopo? Niki Pak sing juga kantor terus didol ngene Pak Ajes. Ajes sing juga kantor terus didol ngene niku. Ayo. Niki sing juga kantor terus didol Ajes niki Pak. Sebentar cara ngasih. Mau orang. Kotae ngobong. Pades goblok. Loh, kalau jebinge munggal. Kalau mboten nyolong PT apa? Mek anake tok. Kalau mboten nyolong PT, Pak, mek anake. Yo gak apa-apa. Wong asine kan kula sini niku, Pak. Mboten nyolong asine, cuma nemu tak kebonan. Ini tak kebonan kula cekel. tapi kok mbok dolan aku kok mbok dolan aku Hah, sikil kenyonya ae. pangapunten niki kan ngajeng
jenenge disunat sampean tuturi ben pinter nek mari disunat ben pinter ben dadi anak sing soleh. Amin. Monggo Pak sampean tuturi. Le. Ayo, bakso Jawa. Iso apa ora? Nggih, Pak. Bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Anu MSN USN Communication and Selontongan anak. Okay. I understand if you speak English with me and you are conversation. Yes. Okay. Yes. Lanjut neng basa Jawa maneh ya. Nggih. Saged promo inggil. Saged Pak. Bakul tahu iri-warini. Mangke lek mantun disunat, Nggih, Pak. adik sudah cukup dewasa. Nggih, Pak. Harus bisa menjaga dirinya. Ya, Pak. Dan harus berbakti kepada orang tuanya. Nggih, Pak. Krungu. Niki sampun sampean tuturi. Terima kasih. Niki Nah, ini pinter bahasa Inggris. Pinter Mau bahasa sing Inggris. tak basa Jawa mau bahasa Inggrisnya nek iso rokok surya. Loh, Min, rokok surya Min. Bahasa Inggrisnya napa mau? Bahasa Inggris toilet help me oh yes oh no. Oke, 100. 100. Nah, rokok. Loh. Tasik. Pak, dereng Pak, dereng. Niki sampean tuturi sampun. Lah niki sampean tuturi, Pak. Niki ngapunten Bapak niki tuturine rada angel Pak mergo niki nggih ngapunten kajenge pegatan, Pak. Sampai ngapunten Pak, sampean tuturi ben menawi saged luluh ngoten lho. Kula lak mboten penak. Nggih. Sampeyan rungokno ya, Dik ya. Iki kancamu iki ngandani tenan. Ojo aneh-aneh. Parang asma sinten? Kula Nggih. ajos. Ojos. Mas Ojos Nggih. ingkang bagus dhewe. Nek saged Nggih. parang pedagang. Ora dhewe min. Kok tak kandhani sih ya aja pegatan jarene kowe enak bisa ngono. Iki kandhane Pak Polisi. Nek kancane sing kandhani niki mboten mental, Pak. Nggih. Mboten mental. Makane tak dosa mbok ya iki. Lho kok. Seneng aku sapa kok nakal ae. Pas ora ini nglumpuk lho. Kaleh. Memang polisi nek iso kaleh ilingo. Bojomu biyen elek, saiki yo elek. Pak, ngapunten Pak. Nggih. Niki Pak. Sampai tuturi Pak. Nggih. Senengane Dekik Yanti Lemak. Pripun? Dekik Yanti Oh, Lemak. dengke. Nggih, fotone timbile Pak. Nggih, niki foto-foto kualat Pak. Namine Mas sinten? Aduh sepatune Pak. Aduh. Oh, atas sepatune polisi. Bayu. Nggih. Aduh. Namine Mas sinten? Nami kula Miftah. Waduh Mas Mita. Kula gampang dikian niku lho, Pak. Lah, dewe iki dalu niku dikik manten. Langsung timbilen ngonten ya, Pak. Inggih, sak menika. Nggih, Pak. Panjenengan Nggih. boten pareng Boten parang. ringkian. Nggih. Melihat Nggih. yang bukan Miliknya. miliknya. Oh, nggih. Gak oleh nggih. Kon oleh ndekek bojomu dhewe. Bojomu atus dingki niku gak apa-apa, halalan thayyiban. Oh, iya, Pak, gak enek. Halal lek bojone wong kok ente matamu timbilen. Ora. Oh tak kualat. Iku jenenge ditulak malaikat. Lah bojo kula wayune kaya ngene mosok kate ndiki wong, Pak. Pak. Oh, aku lho kate gandeng bojoku. Ngene iki lho mat bilen. Motor timbilen delen. Iku bodoh. Akhirnya bojoku. Sampeyan Nggih. Mboten percaya, Pak. Nek sampean niku bojo kula percaya, Pak. Petado. Oh, percaya. Percaya, Mak.
Kula kalah ganteng kali sampean. Sampeyan tapi tetep kalah ilmu. Ayo coba tok nih ilmu apa ya? Lho, ilmu kula niku sing dadi ketok, dadi gak ketok, dadi ketok e. Iki sajoke 3 wulan boten tek panggih tiang-tiang gak ada ilmu pengembisan sampeyan yo. Ya terima kasih Bapak atas tutur-tuturnipun. Semoga Ajis ora sida pegatan. Amin amin ya robbal alamin. Terima kasih Pak Polisi. Khususnya Pak Polisi dari Polsek Bareng. Awakmu mari disunat kudu sing pinter. Mari ngene tak tanggapno ujung. Ojong ah. Ujung. Oke. Menake ya ojong. Ndi sing Sama ujung? sing ojong. Ndi Bang? Kagem ujung. Akeh temen acarane iki lho. Dan nek gak nang grup dhewe wis gak enek. Sing ujung sing Bayu. Tenang, Dik, tenang Ming. Kowe tak tanggapno ujung. Ojong makane. Ujung kuwi untuk kepuran. Cara biyen iku gawe nulung nekano udan. Cara biyen kuwi gawe nekano udan. Nabono kaya nabane ujung ya. Heeh. Peno, sing bagian baju ya aja breset. Nek banjir 50. Banjir tak 50. Sak gemukan sawi nek gak 50 kepala kamu. Nah, sakanane duit go kontak nang ndi ya? Iya, Gus. Iya, iki nek kabeh 400. Heeh. Sak banjiran 50. Karoane iku tak ketuku salom. Iya, aja kakak ini bagi aku Pak. Dingetokno maneh. Termasuk bapak saya ketemu ya. Sampai golek sama tak dene ya. Tak golek mangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Tak jure gege segene. Pira kok patane bencok ya. Di sudut kanan ada Gus Mirji, di sudut kiri ada Gus Bencok. Ayo yo. Ya, ya, itu. Buka, buka. Ayo Gus. Wah, ayo sabuk, sabukan. Awas. Awas jangan selamat, boleh selamat. Loh, ayo kenekno gegere Gus. Kenekno gegere. Awas. Ayo, ayo. Minggir Jes, Jes minggir Jes. Awas, Gus Mirji ayo. Samblek. Samblek ke kawan lelet. Awas, awas dia. Ya. Ayo, ayo. Ayo wayahe Gus. Ayo Gus Bejo. Awas, ayo Jes, pinggir Jes. Gus. Pinggir Gus. Ayo, Gus, pinggir Gus. Lelet. Awas, sing bisa. Awas, gak oleh. Sik, sponsor. Dugi nuwun nggih. Sampai boten katuk, bisa boten katuk. Nuwun mawon. Ayo Gus. Ayo awas. Ayo Gus. Awas. Ayo. Mijetono. Lah, kene tenaga.
Satu, dua, tiga, lima, tujuh. Oh, jatah pisan gerogok kaya dano. Alah ampun disor dipijeti. Ayo man. Hajar Gus, hajar. Yo, halo. Guys, as, halo. As. Hey. Sandul. Hey, halo. Hey. Awas Gus, lah, pinggiran. Awas. Ya, ganti. Amin. Banjir. Amin. Ya, ayo, coba toh. Ces. Gantian. Bosok Ayo mikir lo. Ayo. Awas sponsor. Ayo. Ini pinggiran di sini ono catane 5. Awas. Oke. Ojo kuwatir Ming. Sing papat 50. Wong nang joni kono. Hah? Oh, kenak iki bosok ana aku belur ya. Lah kok ojo kenak iki dinacepi bantal sampel lah. Ayo. Coba tak kabeh. Awas, sponsor. Nah, sip liwat sisik. Hei. Keliru masalah. Guru bobok. Jelas jambangane banter iki. Ono gambar elo barang. Inilah pojok. Ayo. Oh, coba kok. Ayo lebay. Ayo. Awas, kena no. Sing gepuk awakmu Min. Iya, gepuk awakmu. Iya. Awas, lho. Ayo, kenek mati. Ayo. Kenek elor sigar. Ya, ayo. Lho. Hey. Ayo. Elon digepuk. Get no. Pasno gulune. Get no. Kena no kupinge kena no.
Kena denda 50. Kena denda 50 nyeruduk ya. Kena denda 50 nyeruduk ya. Ditigone tak gowo. Kon denda. Aku sih. Aku sih tersodot gare. Oke, jangan berhenti kosong kosong. Ujungnya buyar sing nanggap pun ketekan duit tantekno nih wong Banjir 50.000, banjir 50.000 wis entek. aku banjir kene nang banjir Heeh. padha warna kelep Lah iya. Kene banjir Mojo Warna Klub. kalau Wis aja suwe-suwe min awake dhewe guyon nang kene. Wayahe jaranan kedua metu bolong. Ayo yo bersama Du Ronggo Joyo.
pun satu tim para lagu berkata terus budak kagung satu pilihan satu pilihan lewat sampun ngatur wonten dengan sama jangan sami atur masuk kali tari bujang dan mong yang sampun datang akan dalam malakatan saking warfatum terobot saya